Maka Mas Bagong ngancani kula ikut andil menyapa para warga masyarakat kang sarta tamu undangan pada malam hari ini. Heeh. Sepote, Cok? Ya, Wilujeng dalu, selamat malam Mas Bagong. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Cangi. Wah, luar biasa. Agak ke sana Mas biar saya dapat melihat wajahmu ya. Piye? Agak ke sana. Lah. Kok ning kursi ndek. Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Piye? Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Lah nek ning kono nek masalah apa? Ora apa-apa kan kene iso depan. Nah, bertatap muka. Oh lanang padha lanang kok depan. Loh, kan ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu. Kula kan nembe sepisan perdana niki ketemu kali panjenengan. Alah pisan iki nek ra nggone Sri Pesek rong karuan ketemu. Ngono ya, Mas ya? Nggih. Oh iya, aku sajek dumblek ya urung tau ngejak sampean ya, Mas ya. Aku lho ndagel nggih nembe dalu niki kok. Kok iso iki lho, sampeyan dagelan kondang kaunang-unang kajura sak denging jagat raya kok. Alah lah kondang nek ra payu nggo apa. Lho. Wong ning YouTube ki aku sering lho, dalang-dalang senior pemuda-pemuda dalang mesti dagelan BT Bagong Glondor, BT Bagong Glondor. Lah ngono iki live streaming apa rekotan? Ya kirangan. Iso kirangan iki lho. Bakune nderek nyenguyung adi wedok. Adi wedok. Wis kenal suwe ya? Alhamdulillah sampun wong Pesek ki uripe ning Solo. Dadi ya iki ya melu kados jenengan kala wau. Sambatan. Iya. Dadi direwangi pupuran laburan putih iki sambatan tetep sambatan. Tapi tetep tidak mengurangi semangat to, Mas. Tetep semangat, Mas. Arep piye-piye wis tanggung jawab. Nek tanggung jawab iya ya kudu mangkat. Ditembusi wis suwe napa lagi? Pangestunipun nembe mawon ya mergo ketok enek kekeliruan. Kok iso kekeliruan? Ayo mbuh. Heeh, saku wae. Bakune nderek dedonga aku jane ndongake manten ki wedi, Mas. Loh, kok iso ndongakne mantene dadak wedi ngopo ndonga sah wae. Aku dhewe uripku morak-marik kok. Kok morak-marik? Alah, dereng krungu kabar po. Loh, dereng wong kenal petukan karo wonge lagi bengi iki lho. Bojo siji gondol kanca kok. Bojo siji gondol kanca, seksine lho anggit wi. Bojo siji gondol kanca, Mas. Nggih, pangestunipun wah ngalami jen sik, Mas. Pun umum tak teng mriki pun. Nggih, rene tak rewangi. Aku mau anu lho sek. Ngetol lho sek. Nah iya. Nek ya alhamdulillah wong iki ana program diskon tol. Dadi ya kuwi apa kok diskon tol iki? Rot entuk keringanan kuwi lho. Oh iya diskon. Diskon tol. Lah ya numpake tol kan diskon tol. Oh iya mergo munggahe sampean lewat tol. Oh, diskon tol iki untuk murah tol iki, Mas. Iya. Alhamdulillah. Derek dedonga Mbak Sri sinten? Sri Wahyuni piye jare wis kenal iki? Ya kenal ya gur Sri Pesek ngono tok. Malah nama lengkape rung kenal. Nggih, Sri Wahyuni. Mugi manjinga ora gur bojo manjinga dadi jodoh. Mergo nek bojo ki sok kala mangsa akeh sing misahke ning nek jodoh sak patine ya kuwi jodoh. Oh, dadi bojo karo jodoh ki beda Mas ya? Nggih, bedane sithik. Nggih. Ugi ingkang mengkugati Bapak wau Pak Sodium. Pak sapa mau? Sik to, aku yo rung. Aku yo rung Sadiun. Oh, Sadiun kok Sodium. Kok Zodium lho, Pak Uyah piye? Pak Sandiun. Mugi pinaringan sehat, panjang umur. Luar biasa. Karo nek karo Mas Bimo wis kenal urung? Alhamdulillah nggih nembe pindah ketemu nika. Calone niku pun calon lawas. Nggih. Niku kanca wit SMA, Mas, SMKI. Lah nggih. Wong Mbak Sri wis gandeng karo Mas Bimo. Heeh. Nggih kula ndek kanca siji dalang unal-unul ngalor ngidul ijen. Sapa kuwi? Payu ora to nggit kowe iki. Sik piye-piye baleni? Nek Mbak Sri wis duwe bojo, wis dadi manten. Dadi manten. Terus duwe kanca dalang siji unal-unul ngalor ngidul ki jane iki payu pora cah iki. Sik to sapa ben ora salin tampa lho. Anggit sing kok Karanganyar kuwi. Oh, Anggit. Tetak larang kok gur wong nggih nguyuh tok to Anggit. Lho iya. Mas Anggit yo santai kok Mas Anggit niku. Nggih tak kira aku. Bakune iki gojek. Jenengan nggih dereng kanggo to? Lho, durung lho. Wis gampang nek kadon jenengan ki ibarate akeh sing ngenteni kari milih-milih. Nggih, wong kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe. Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nggih nguyuh tok.
Ya malah apik wong. Nah nggih, durung kampun wong wedok belas kok Mas Bagong. Iya alhamdulillah. Alhamdulillah. Percaya toh? Percaya. Percaya kudu percaya lagi bisa ketemu kudu lagi percaya. ketemu kok aku maido malah dadi geting neh. Nggih, percaya. Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika, sapa sing muni gak Kabeh sapa? gak Sing muni gak bantermu sapa gak sing? ono kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal kabeh iki. Ora. Ramunine gak kabeh kok. Gak ora nate ndak. Jenengan mboten lebu. Mboten lho. Niku ibu Wah, kula. sinden nek sedakep jan kaya Bathara Guru. Tangane malah papat. Tangane malih papat. Nggih. Tapi nek teng Nganjuk jenengan teng Nganjuk niku pun sering napa dereng? Nggih sering, Mas. Oh. Lewat. Janjinge. Lah wong takoki ning Nganjuk sering urung sering lewat. Maksude tek tanggapan piye? Alhamdulillah nggih arang-arang. Arang-arang. Ora ketang setahun pisan. Heeh. Iki nggone pesek, soben nggone sapa neh. Heeh. Ya sok Mas nek kapan-kapan kapinujon aku duwe tanggapan ngono. Nggih. Tak ngejak sampean. Alah lah pok kanggo wong jenengan iki dagelane her-her kabeh kok. Herer apa ngono ning malah arang go dagelan kok Mas? Nggih. Heeh. Jenengan wayangane bergas gayeng agi ngarepane nanyak wis ngguyokke wong. Nyapa lho? Oh, kae mau tabane kleru ya. Guyune ya mau. Ora terang ngono. Bakune jenengan nggih sehat, panjang umur, Heeh. laris, Amin. payu anggone mayang. Amin. Iki seniman-seniman sing hadir ya akeh, Mas. Kathah. Sapa sing wis ketemu sapa ae sampean? Lah niki komplit Mas-mas niki saking Jawa Timur enten, saking Jawa Tengah wonten. Weh, komplit seniman melumpuk iki. Melumpuk wong ora tanggapan kok. Ya ora Mas, jane enek, kabeh wi isi tanggapan kabeh jane. Nggih. Ini dibuatalne kabeh mergo pengen jagong ning Sri. Wah, elok lho. Elok kok, wong sugih-sugih kabeh niku. Wong jagonge kok mbatalke tanggapan iki lho. Nek Sake rasane ampuhe mantene apa. Ampuhe mantene, ra ampuhe Sri niku mboten Ah, saged. nggih kandhane kok. Luar biasa. Nggih. Niki selain sampeyan yo ngajak sinden-sinden Nggih. dan Mbak Yu saya dari Kediri. Oh, nggih. Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Nek karo Mbak Prigel wis tau ketemu apa durung sampean? Pisan gitu ya. Oh pisan. Pisan. Heeh, ning iki ketemu meneh. Temu meneh. Ning Sri. Nggih. Ya saiki di anu ya dikon ngadeg ya, Mas. Nggih, ya ndek nek lungguh suwe-suwe wong wedok iki nek bengi-bengi ndak kelet. Piye? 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 Wong wedok nek Wong piye? wedok nek lungguh bengi-bengi nek kesuwen ndak kelet. Jarike iki lho kan saya kemringet to ngono kok. Nganu nyelempit ngono ya. Awat terus mbok de iki grajaki klet ra ya. Mbak Prigel kon jumeneng. Nggo, Mbak Ayo Prigel. sepati cah, sepati cah. Ya, Plit Yuk. sangune. Ya. Hey. Dian. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam Mas Akbar, tak salaman sih. Salaman sik no. Ngono aku suwi ra petuk Mbak Yu ku ki Ya, aku. nggih. Sehat ya Mas. Sehat kira delok ndak. Alhamdulillah. Cah cilik suarane banter ya. Lho nggo mik kok Kok iso cah cilik iki lho. kok iso cah cilik? Modele cilik ngono lho. Suarane banter. Banter niki bantas kok suarane. Kaya ngene kok ya bojone betah ning omah. Lho. Loh, Lho hubungane apa lho? hubungane apa karo Klek. aku ki? Kleru sutik munine bianter ora ya keweden. Ora. Ora. Sampeyan kok nggawa ingon-ingon ngene iki bareng. Kok iso ingon-ingon. Niki sing beto Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Aku dadi ra ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa kula niku mboten ngerti. Oh, sampean mancal iki Mang Mas. Ya wis diarani mancal ya kenek, diarani napa ya kenek. Rumasane ngarani wong kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut wuduhe ya. Hei! Aku malah wedi gudi lho Mas. Ingon-ingon. Padahane cilik kaya. Ah cilik olak mili. Mbok kaya aku. Piye? Ya rada gede lah. Ya Mas Penyapa-nyapa. Akbar, Pak D Bagong. Ya, Nduk. Alhamdulillah dalu menika saged kumpul nggih Kumpul. kanca-kanca seniman, seniwati wonten dalemipun Mbak apa Dek ya? Sri kelahiran pira ya Mas? Sangkatan sama saya. Berarti Dik 2000. Nah, Padha aku berarti 2000. 2000 sama. Kok neng daleme wong genah neng dalan ngono kok.
Wong daleme wis jero kono nggih numpuk beras wis keter kok. Ya tapi kan sing duwe omah Sri ngono lho Pak De maksudnya. Ngawur Pak Dik de anu siun kok. Hah? Pak Emo sapa jenenge? Pak Sadiun. Pak Sadiun. Iya sampean ki kok Pak Sadiun kok. Lah Pak Sadiun kan duwe anak jenenge Sri. Sing duwe anak kuwi Ibu Siti Komariah. Kok iso? Sing duwe anak yo karo Pak Eno. Halo, apake apa ya mboke meteng wae Pak melu meteng. Ya ora tapi sing meteng kan ya ibuke. Melok urun. Urun lah ya gur nggih tambah kesel jane iki. Apa anak-anak. Didongake ya Mas Ah, Akbar. Dongakno Mbak Prigel. Mbak Sri dan juga Mas sapa asmane? Bimo. Mas Bimo. Muga-muga dadi temanten sing kakeninen ya Mas. Amin. Nang diparingi momongan putra Amin. putri soleh ugi soleha. Amin, amin. Mbak Prigel ya disambati ditembung karo Mbak Sri ya. Oh yo gak iso aku disambat. Biasanya aku ning jaba 5.000 ya Mas, misalkan. Neng jobo 5.000. Misalkan Neng kene piro? umpama Sri yo aku yo 8.500. Loh kok malah larang? Lho karo koncoe kudu luwe menghargai to. Sri tanggung jawab Sri. Mbak Prigel pokoke 8.000 aku. Piye iki nggo nasibku? Ya kudu ngono. Kowe Tak larang sambatan nih. apa tanggapan? Aku mbok sambatan mbok tanggapan wong aku Lah iki hitunge gak genah malahan. Hitunge ra jelas kok. Oh dikirimi undangan mangkat ngono ya aku kok. Oh ngono ya. Heeh. Dikirimi undangan nih sampean kon teko rene tok. Lah nyapa kowe macak? Lah gini kok ora kon bali aku macak. Lah piye pemurung tembang wis Sri tak bali ya. Aja. Aja eman-eman. Eman-eman. Iki dolanan cah cilik-cilik ki lho lucu. Nah, Timbang didolan tak cilik-cilik mbok-mboke sing didolan. malah mbok-mbok ya. Mbak Prigel, Eh. niku juga hadir banyak kanca-kanca seni. Anek cintaku Mas Badar. Sampean kok bengi iki prayu ora dosa? Nggih. Mas Badar niku sakniki sibuk Oh sibuk? nggih teng Solo dados dosen. Nggih. Oh gitu. Tonggo Jadi kalih fokusnya kula, nggih. mengajar. Nah, Dalu. fokusnya itu mengajar tanggapannya namun di refreshing nek Sing niku. dalu Mas Iya, Solawat. alibi to Mas. Mas Solawat ya rawuh. Mas, Solawat. kok Mas Solawat ndi? Badar iki mlebune Solawat. Mas Solawat pancen yo keluarga loh Mas. Ah, Badar Ini niku yang kuyung to ya. sibuke teng Solo dados dosen teng ISI. Nggih. Jenengan Langganan kok- kula niku lho Mas Sandik Bangjo Skarpate. Scooby-Doo Mas. Mangsaku kok banyak juga selain Mas Badar sing wis kenal sapa Mbak Prigel? Mas Badar tok, arep Mas Obi. Kalau Mas Obi ngewangi genter kok. Mas Obi ki krune Astabrata Duk to? no. Enak tapi begini lagi ketok. Heene kok ora meyakinkan. Kok wong heke kok ora percaya awake dhewe. Dhek mek dingge anu pergantian ngono ka lho. Ya wis dongake wae Nduk Mbak Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung ya Mas. Harus no, Iya, harus. Ya sare mau manten anyar kok nonton wayang. Yo ora. Ya ora. Dikirai manten pertama nanggapne wayange dikira nabuhi kono arep turu piye? Lah mbok menawa. Masa kowe ngono. Lah ndi nyatane ya ora ketok. Lah mosok turu tabuhi sengguk-sengguk ngono yo ora Oh penak. lah kae lho Dik Sri. Ada, Ayo tadi kene. nonton Kene, Dek katanya Sri. ya. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus sapa sing dalang? Ya juga mesti kudu rene. Dalang aku. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, enggak Mas, disepoti Mas. Cedok. Nah. Mas Bimo Mbak Sri mbok jumeneng to Mas. Heeh. Sing di omah kok lungguh aku merkewo malah. Bimo karo Sri, momo digawekne fanbase no jenenge Bisri. Tasmu kuwi selehno sik arep bayari kok yahene. Engko. Kok pedemen sapa sing arep bayari iki lho? Lah nggawa tasi. Kuwi tas BCAN kuwi kok bayari. Alah rasa dicopot wong sing di omah kok. Dipegangi mic. Mike cekelen. Seta. Mik kabel kae lho, Sri, Sri. piye wis nyekel mike Bimo rung. Piye to Mas pertanyaanmu Lah ki? ya Mas Li mike iki lho. Ya. Ketok cantik, Disapa. ketok bagus. Sing dalu Mbak Sri. Nggih, wilujeng Mas dalu. Bimo. Nggih, wilujeng dalu. Wah iso omong jebule. Lha rumah samu ra iso omong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bimo iki. Iya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih seneng bunga. Bungae senenge
Senenge nggih pun sah. Oh iya. Nggih, ngoten. Nek sahne pemarem to, Sri. Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Ngaturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca sing wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak pesinden, mas-mas, Heeh, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung ing acara pernikahan kula. Nggih. Kula mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sambatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek mantuk nggih mboten usah salim napa-napa. Gong ya mulih Gong. Mulih Gong. Kowe mangkat ratu tol, aku solo tol kene mangkat mulih 400 lho. Kok tole kat mau dibahas terus to tole. Bahas no kowe gen ngerti kok. Pira? Tole pira? Tole Mulih. saiki Karanganyar Solo ki 198. Lah iya, Ping pindho. 400 tok mangkat. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo sopir ya ora iso mlaku dhewe treke. Ya berarti Ora, 750 totale, Mbak. Iki gur gegojekan. Ijing. Mengko ndak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Tolmu dhewe pikiran. Mas Bagong. Nun. Seniman kok cerigis to. Priwo? Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya rumah toh? Mas. Dremes ki sapa? Sing ikhlas iki kaya aku ki lho. Blas ora ngetok Sri ora mbayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho. Malah becek ning Sri. Cuma iki panggung terapku. Oh. Nah, dadi gur nyewa ki tok. Ya Sri aku ya. Padha ae. Lek. Lagi iki lho. Panggung terot kok nggawa dalang ya lagi. Kok nggo dalang ya. Anyar lho ki tak nyari ning. Anyar iki, Mas. Tak nyari ning Sri panggung terapku. Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Lek Bagong. Ya, amin. Amin, pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak pira? Loh, ki perlu dibahas loh. Perlu Iya. dibahas itu. Kok dibahas? Mbak Sri Pira, sampean pira? pengen duwe anak pira cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Lah loro nek bojomu urung trima. Lah rumangsane wong wedok sing nggih mbol manut sing gawe, manut sing gawe. Wong lanang Sampeyan yo. wong lanang penak Penak buat gawe apa? tok. Lah saya wedok nggih mbol brojol Alah. ngemiki. Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. Kok iso? Tetak iki lho sepisan tok. Sak umur urip. urip. Heeh. Ayo. Sepisan tok. Kowe ngomong rekoso, ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Kula bolon jenengan. Rekoso lho Mas, walaupun loro ki ya rekoso lho Mas. Ah. Sopo wong lanang ki kuat? Wong lanang nggawa ndok loro disunggi karo manuk. Iki ra disugi ngawur iki. Gondol dhewe kok. Kok iso? Nggawa padasan Wedok iki rekoso lho samu kok sia-sia kowe. Wis ngomong apa? Ngomong apalagi? Ayo. Pengen duwe anak loro. Dua anak piro? Nggih. Sharing karo Mbak Prigel dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2. Iya. Saman Mas. 2 apa, Pak? Berarti papat. Papat. Loh, Papat. Lah kowe loro, jam loro. Loro papat. Kandhane yo manut sing gawe nu penak-penak. Aja gelem manut. lah nggih to, kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Ya kene Eleh, gayamu tenan ora? Lho, iya, iya. Engko kowe sing nyusok-nyusokne. Ora iya. ujug-ujug. Wong itu saiki medeni ya. Ujug-ujug lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jodoh. Terima kasih. Terima kasih. Mohon maaf suaranya habis ya. Ora apa-apa. Sri ora dadi ngopo ya. Iya, saya langsung turun aja ya. Ya. Aku lanjut bubuk dulu ya. Iya wis. Anu pap ya. Malah jaluk pap. Engko sampean ingin. Iso. Terima kasih ya Mbak Sri, Makasih, sehat Mas selalu Bimo, panjang Mbak Sri. umur, Mas. Siap. Oke. Kowe mosok langsung mlebu kamar Bim. Iya, orang nonton sanggitku apik lho ki. Iya. Arep mlebu kamar iki wong kamar isine wae. Lah iya. Gula teh beras sayuran kok. Mbak Prigel.